Allah akan mengenal sampean nalikane sampean niki rekoso. Niki pentingipun kita syukur nenggone Gusti Allah inggih punika kita menggunakan nikmate Gusti Allah menika kangge ngelampai perintah-perintah Gusti Allah. Lan iki ingkang kita menika ngraos kurang sanget tasyakur kita dumateng Gusti Allah. Kita dipun paringi nikmat kesehatan ananging boten dipun kanggihaken kangge ibadah. Dipun paringi mripat boten kangge maca Quran. Dipun paringi sikil tangan sehat boten kangge berangkat teng musala, berangkat sekolah, berangkat ibadah menyang Allah Subhanahu wa taala. Dan iki kita syukur kita menika mboten syukur ingkang sempurna. Napa malih nalikane kita menika menggunakan nikmate Gusti Allah menika kangge maksiat, menika wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Sampai gadah arto tapi kanggo maksiat nenggone Gusti Allah menika ampun kufur dumateng Gusti Allah. Nauzubillah min dzalik, itu akan mendapatkan siksa ingkang sangat pedihipun. Inna adzabi lasyadid. Junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menika nalikane Kanjeng Nabi mempraktekno syukur nenggone Gusti Allah. Niki ngelampahi salat. Hatta tawarramat qadama. Sampai sikile dlamakane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sampai aboh. Nalikane ditangkleti kali garwane, jenengan kok ngelampai kados mekaten iki. Padahal qad ghafarallahu laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Jawabipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afala akunu 'abdan syakur. Apa aku iki gak kawulane Gusti Allah sing syukur menyang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukure Kanjeng Nabi menika dipraktekno kali Kanjeng Nabi salat sampai dlamakane menika adoh. Niku syukure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi syukur menika mboten wonten batese. Sehingga sampai ngerusak ning gone awak mawon niku ya termasuk syukur ning gone Gusti Allah. Cuma Gusti Allah Subhanahu wa taala menika mboten sampai kita menika kedah ngelampai kaya sing dilampai Kanjeng Nabi. Sampai nek kaya ngelampani Kanjeng Nabi wis gak kuat. Wong awake dhewe niki kon salat 5 wektu wae wis abot. Kok meneh kon ngadeg sampai maca Baqarah wis ora kuat ngoten mawon. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika salat sak rakaat menika rung juz setengah. Sak rakaat kok rung juz napa? Setengah. Rung rakaat berarti ya rung 5 juz. Ya, rung rakaat napa 5? 5 juz. Lah iki piye carane kuat iku piye? Walake sak juz wae wis mlayu kabeh jamaah. Kok meneh 5 juz. Ya. Niki mboten kok 20 salatan, tapi mung 2 rakaat. Iki sapa sing kuat? Iki afala akunu 'abdan syakur. Syukure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika sampe kados mekaten iki, nggih. Lah nek syukure awake dhewe niki sing penting kita menika gunakno nikmate Gusti Allah menika kanggo keparek menyang Gusti Allah walaupun boten sesempurna
boten sampai nemen kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kados mekaten iki. Lan sing penting awake dhewe menika boten ngeraos nek awake dhewe niki mampu mensyukuri nikmate Gusti Allah. Ya. Sementing orang ngerasa nek awake dhewe menika iso mbandingi nikmate Gusti Allah. Sebab napa nggih? Sebab kula kali panjenengan alikane syukur niku hakikate niki syukur menika nikmate Gusti Allah. Dadi sampeyan iki arep nyukuri piye? Sampeyan syukur nganggo salat. Lah salat iki sing dadekno sampeyan salat ya Gusti Allah. Berarti salate sampeyan perlu sampeyan syukuri. Lah sampeyan syukuri nganggo apa? Salat. Salat syukur meneh. Nah, ora nenteke jenenge tasalsul sampeyan iki. Lah sing penting napa? Sing penting Allahumma a'tarifu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Maksudnya abu'u laka bi ni'matika 'alayya, kula ngakoni nikmate panjenengan, wa abu'u bi dhanbi, kula ngakoni dosa. Dadi nikmate Gusti Allah diparingno dhateng panjenengan justru jenengan ngelakoni maksiat. Nah, iki akoni menika to nggih. Ora kok ngerasa bandingi nikmate Gusti Allah. Nikmate Gusti aku diparingi tak bandingi karo syukur. Gak ngeten iki, tapi justru bandingine panjenengan kali nikmate Gusti Allah nganggo dosa. Mestine mripat menika kudu disyukuri. Ora kok nyukuri tambah dinggo napa? Dosa wa abu napa bidambi wis gak iso terus arep piye awake dhewe syukur sing ana mung istighfar faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Niki syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala.